ngangen-ngangen ganti celuk, aku ganti celuk. Bah, aku ngangen-ngangen ndang mok kon rene ngene iki lah. Sampean mulai goro-goro mengaku kudu maju we. Ora dosik to, aku ngat takon. Kok bener nek surah nak bayangan. Heeh. Lah kok iki ora? Gagrak kerenek kok. Oh. Wong dhe'e nunut-nunut kementerian ngono kok. Kaya ngaku kok. Piye? Mula aku kira aku kudu maju ae kira ndang diceluk paling ora aku kok ora melok bayaran. Akate ora. Sing ngomong sapa bayar? Ora iso wong kowe bengi ki tanggapan kok. Tanggapan apa? Ah ora iso, ketoke ulang tahun nek ora enek duwee mesti kongkonan wong kowe. Kono mayang usah mergo ki kementerian yo mok nyangi dhewe. Aku sapal aku ngono kuwi kok. Kuwi batine apa karo kelakonmu ra iso ngono. Nuwun kawula nuwun, dalu menika dados acaranipun pengetan kagem kintun dongak. Kintun dongak kunjuk dumateng Kang Mas kula Ki Haji Mantep Sudarsono. Benan sampun pirsa sedaya. Kados pundi anggenipun Kang Mantep ngrungkepi darmane budaya wonten Nuswantara menika khususipun budaya wayang kulit lan budaya-budaya sanesipun. Mila wayang kulit ngantos dados masterpiece pikantuk penghargaan warisan dunia saking UNESCO awit tandang kridanipun Ki Haji Mantep Sudarsono saha kasambet hari wayang dunia saha dipun tetepaken 7 November wayang dados hari wayang Indonesia. Wayang hari wayang Indonesia. Mboten perlu kula critakaken kados pundi kiprah lan darmanipun Ki Haji Mantep Sudarsono para pandemen para pangrengkuh budaya mesti pirsa kados pundi Kang Mas kula anggenipun resnani budaya khususipun wayang kulit pelokan. Kang aku arep bowo iki nadyan wira swaramu suarane apik-apik tapi lemu ngemong aku lemu nresnani aku mesti aku mok kon bowo mongko panjenengan ya pirsa Kang Mantep nek suaraku ya pas-pasan tapi piye lemu nglungguh niki run ning panggung pagelaran wiwit taun 97 taun 77 nganti pupute Yuswamu ora tau kowe gething nang aku amanangi jaman edan ewohaya ing pambudi harap ngedan ora tahan akeh sing kandha kowe jere wis edo kowe jere wis kapundhut sing kapundhut sing sedo ragamu ingkang semare candinge ibuke Danang Mbak Yuku Suwarni Ibu aja Suwarni sing mati ragamu tapi Kang Mantep urip ana jiwaku urip ana jiwaning para seniman seniwati khususe padhalangan kowe tetep urip Kang
apa meneh kanggo putu-putumu, kanggo bojomu sing pungkasan Yuwarti, kowe tetep urip. Kang mantep Sudarsono. Teko ndi, Dut? Yen tan melu hang lakoni kepercayaan ingkang kula anut, agami ingkang kula rasuk, bilih tiang sedo, tiang kapundhut menika bebasan kocoriben, wonten gurine kocoriben. Panjenengan kula sing jek urip ora iso ndelok kono, tapi kono iso ndelok kene. Dados wong mati iki sing urip gak iso ndelok sing mati, ning sing mati iso ndelok sing urip. Kula pirsa kang mantep dalu punika rawuh. Kula yakin kang mantep mirsani saking kasuwargan jati. Benan pirsa ikhlase kirun, benan pirsa tresnane kirun. Kang Buya ketuman mele kaliren wekasan nipun. Aku ora kelangan, aku ora kelangan kang mantep. Merko kang mantep ora ilang. Kang mantep isih urip. Kang mantep isih urip. Kiprahmu, karyamu, perjuanganmu kabeh diwarisi marang generasi budayamu. Aku ra rumangsa kelangan. Aku tetep duwe kang mantep. Aku rumangsa ora ditinggal kang mantep. Kang mantep tetep sumanding marang keluarga, putra wayah apa meneh aku kirun. Allahumma amin. Dilalah kerso Allah bejo-bejane kang lali isih bejo kang eling lawan was padha lampahan lakon bengi iki sing mok sanggit karo kirun, sing mok rembug karo kirun pungkasan tak laksanane kang. Iki wayang iki lakone rabine Jembawan sing mayang anakmu sing mau tresnani Joko Klentheng. Kang mantep pirsa, bengi iki aku wayangan lampane Jembawan. Pirsanono ya, Kang. Aku ora ngowahi sithik wae sanggit lan garape. Sing arep mayang kowe to, Kang. Sing arep ngruwat kowe sura iki sing arep mayang kowe. Ning kowe wis nepeti janjimu, tekane janjimu. Ora apa-apa, aku ora kelangan kowe. Aku ora rumangsa mbok tinggal, Kang. Kowe ora mati, kowe tetep urip. Lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaman edan. Tuman melungit dan meratakan bolak balik encaman kursi kursi gur rebutan rakyat cilik tapi korban cari zaman reformasi neng korupsi malah jadi. Dua
subur tengah makmur isor dadi ajur mumur ngerti hukum jebule rusak tatanan dotum-tuman duit sogok-sogokan zaman edan sini